Bentuke kang bunder, kang digawe sing-singkong karo rasa gurih, kayakin opak beca, jaburan murah kang gawe nagi penikmate. Geliat usaha jaburan opak beca ananing desa Astapada, Kecamatan Tengah Tani, Kabupaten Cirebon. Sing-singkong kien bahan opak beca digawe. Terus tahap pencucian sampai singkong-singkong kien terus dihalusakan gunakan mesin parut. Sing hasil paru dan bahan baku pembuatan opak beca kien diracik ngegunakan rempah-rempah sing tradisi leluhur dari pembeda opak ning daerah Sejen. Selanjutnya ning tahap penjemuran, opak kang wis dicetak bunder, dijajar ning dhuwure gedek bambu sedurunge tahap akhir penggorengan lan pengepakan. Rasa gurih sing singkong kien opak beca berkembang karo varian rasa, mulai sing manis lan rasa bawang. Sing geliat usaha pembuatan opak kien samia sukses ngembangakan potensi desae karo memperkejaakan 14 uang karyawan sing daerahe, kanggo ngurangi angka pengangguran. Peminat opak beca kien gen nambah ning macam-macam daerah ning wilayah lokal Ciayu Majakuning, Pangandaran sampai Lampung. Rega opak beca kien lumayan murah, cuma 23.000 rupiah kanggo siji bale. Husen Sadra, RCTV Cirebon.